Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa an Aisyah radhiyallahu anha dan diriwayatkan sahabat Aisyah anna hadza musnad Aisyah iku salat takon sapa Aisyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anit taun sing bae perkara ni taun wi apa ya wabah pandemik terus ini Covid tahun wong loro bareng mati. Fa akhbara tumling ngabari sapa kanjeng Nabi Dewi Aisyah yen ana temes metakon iku kana ana foto niku adaban dadi siksa. Yang asu kang nurunake utawa ngutus ing taun sapa Allah Taala alaman ing atas wong ya sa'u kang ngersani sapa Allah. Kajalahu tumindake ing taun sapa Allah Taala rahmatan ing kawelasan lil mukminin kedue para wong mukmin. Alaisa murano iku min abdin ora alaisa murano sapa min abdin sayang kawula iku ya fa tumibo kita ing dalam taun ayam kusu tumuli manggon sapa ngabet fi baladi dalam negara balad sabiron hale wong kang sabar muhtasibatul amri ridhoni Allah ya lamun tur hale ngerti to nekotake sapa ngabet yen anahu musne kelakuan iku la yusibura bakal mekenane ngabet apa ilama coba barang kata bakal mesti sapa Allah lahu maring ngabet ilakana Joko ono iku lau kedewabet apa mismu ajri syahid yang ngumpamani atau madani ganjarane wong kang mati syahid. Babe bab sabar. Contone ya wingi kaya bab nalika Covid corona kae. Awake dhewe manggon ning daerah sing gek kena wabah. Ngono kuwi nek gelem sabar. Carane sabar piye? Yo manggon ning kono wae rasa ngalih nang ndi dan berkeyakinan bahwa la yusibu illa ma kataballahu. Pokoke ikhtiar sak mampune terus duwe keyakinan apa-apa sing wis dipesti kuwi ora bakal kemomo nek ora kelawan pestine Gusti Allah. Wong kok duwe rasa kesabaran kaya ngono kuwi diganjar kaya ganjarane wong kang mati syahid. Yo rasa perlu yo ikhtiar kena ning yo ora kok njur wedi-wedi banget terlalu gampangane yo banget ke. Iki ra. Artine ya nek dipesti bakal kena corona mati ya tetep mati ora arep beli ana endi ya tetep mati. Mula anane wabah taun, wabah sing sumrambah ngono kuwi asline mbiyen pancen azab, tetapi nek tumrap wong mukmin justru dadi rahmat. Artine iso kena dalan golek ganjaran mergo iso nggedhekke rasa sabar lan tambah keyakinane ning Gusti Allah. Kuwi bedane wong mukmin karo ora ngono. Wong iki nek mukmin nek ndek iman tenan ning Gusti Allah, yakin ya karo Gusti Allah ora karo mukmin karo. Bismillahirrahmanirrahim. Wan Anas radhiyallahu anhu qala sahabat Anas sami turu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kulo hale dawuh sapa kanjeng Nabi, innallaha azza wa jalla. Innallaha temu Gusti Allah azza wa jalla iku qala dawuh sallallahu idza talaitu nalikane nyoba sapa ingsun abdi. Abdi ing kawula ingsun bihabi bataihi kelawan ilange mripat lorone abdi pasabaro tumuli gelem sabar sapa abdi awatu mongko arep mriwane karo jeri ingsun ing abdi minuma saking habibataihi aljannata ing surga. Yuri tunger sapa Allah ainahi ing mripat lorone ngabet. Yo panjen sifat sabar wi panjen ling lakoni angel tenan, tapi nek iso ya luar biasa. Dan salah satu kuncine wong urip arep enak iya nek iso ngenggonke sifat sabar. Mula wong mukmin kuwi yen Kanjeng Nabi dawuh wong mukmin pancen gumunke kok. Wong iki nek mukmin tenan kuwi uripe mesti sarwa kepeneran. Ora ana alasan dienggo sambat iku ora ana.
Mergo piye? Nek diparingi nikmat gelem syukur. Nek dicoba rape nah gelem sabar. Sementara sabar kuwi ganjarane yang luar biasa. Artinya kadang diparingi coba kuwi justru malah matur nuwun. Mergo iso dienggo ningkatke imane lan iso dienggo ningkatke ganjarane nganggo dalan laku sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ana ta'idni abirobah Kala ndiko sopa antok Kala ndiko lima ring sopa Ibnu Abbas Rasulullah. Ala uri ka ana ta ora nuduhake utawa merohake ingsun sira imro'atan ing wadon min al-jannah bisa ahli swarga fakultu tumuni ngucap ingsun bala ya Kala ndiko sopa Ibnu Abbas hadihi utai ikilah wadon ikulah almar atau wadon as-sauda kang ireng atat kang sowan soal mar'ah an-nabi sallallahu alaihi wasallam ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala tumli matur sapa imro'ah ini temen kula usra'u den ngrake sapa ingsun. Wa ini lan temen kula atakasyafu arep buka ngaurat sapa ingsun. Fatu tumli kula aturi ndongaake panjenengan Allah yang Allah taala li krana ara ingsun. Qala ndika sapa Nabi in syi'ti lamun karep sapa sira sabarti mengko sabar sira walakilan iku tebu sira aljannatu ta swarga wa in syi'ti lamun karep sira ing donga ya da'autu mongko arep ndongaake ingsun Allah taala ayu afiyaka yen to marasake sapa Allah ing sira ayu afiyaki faqala tuli matur sapa imra'il asbir sabar ingsun faqala tumuli matur sapa imro'ah ini temesne sunung katakan syafu arep buka sapa ingsun fatu monggo kula aturi ndongaake panjenengan Allah ya Allah Allah atakasyafa yen tara buka ingsun fataatu ndongaake sapa Nabi la krana arake imro'ah itu apa sih biyen tau weruh kanjeng Nabi iki disowani wong wedok ngireng negro kan wong sing rupane ora ayu. Wong itu ki mawadul ini usra'u den klengerake maksude yo aku ki rupane elek aku ora betah gamane arep buka aurat wis ora usah tutupi lah. Nanti wong itu matur kanjeng Nabi kan mundhut dalam bukane kula. Kula diparingi waras lu Gusti Allah. Mesti rupane diapike. Kanjeng Nabi le dawuh ya nek kowe karep sabar iso sabar dengan keadaanmu kuwi kowe arep diparingi swarga Gusti Allah. Nek pancen kowe karep aku kon ndongake ya tak dongake. Kowe Gusti Allah maraske nang kowe. Ada dua pilihan. Nrimo apa anane keparingi Allah kanthi sabar, apa kepengin ndongake Kanjeng Nabi seneng rong pilihan. Akhirnya wong wadon kuwi tetep milih nggih pun Kanjeng Nabi kula tak sabar mawon. Apa anane kula tampani. Senajan lara, senajan elek kula tetep sabar. Ning kula matur mugi panjenengan ndongake ning Gusti Allah. Allah takasyafu muga kula kuat ora buka ngaurat. Artine secara tidak langsung wong wedok iki kaya-kaya wis pancen dijamin swarga karo Kanjeng Nabi. Maka Ibnu Abbas berani meyakinkan bahwa wong pengen ora wong wedok ahli swarga ya kae. Mergo mbiyen Kanjeng Nabi wis tau ngendika ini. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Abdurrahman Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Qala disebut Abi Abdurrahman. Kaani kaya temen ingsun kula adu ningali ingsun ila Rasulillah maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaki hale nyeritake sapa Nabi nabiyan ing nabi minal anbiya saing pira-pira nabi. Sallallahu alaihi wasallam Allah wa salamuhu lan selamete Allah iku alim muga tepanasi anbiya. Dorobahu mukul ing nabi sapa kaum nabi. Faat muhu tumling ngetoke getih sapa kaum nabi. Wa hale utai nabi ku yang sahu musab sapa nabi Adam ing getih anwaji saing wajah nabi mau. Wa hale utai nabi ku yaqulu ngendika sapa nabi Allahumma fir Allahumma fir Allahumma do Allah ikun mugi ngapura panjenengan kaumi
maring kaum ingsun fa innahum wonten sene kaum iku la ya'lamun ora padha ngerti. Kanjeng Nabi biyen tau nyritake nabi-nabi zaman biyen. Tetapi ceritane iki ya padha karo sing dilakoni Kanjeng Nabi dhewe. Biyen ki ana nabi di antemiro umate. Nek Kanjeng Nabi biyen nak dibalangi watu nalika ning Thaif. Ngantek metu gedhe, raine gudres getih Nabi biyen terus diusap saka raine. Karo ngusap mau karo ndonga, Allahumma firli qaumi. Gusti mugi ngapura jenengan ing kaum kula nika fa innahum la ya'lamun. Niku lho larani kula lak beteke ora ngerti. Nek dongane Kanjeng Nabi biyen Allahumma bi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti mugi panjenengan paring pitedah teng kaum kula nika. Fa innahum la ya'lamun. Iki nalika Kanjeng Nabi hijrah pertama nang Thaif. Artinya apa? Nek seorang nabi kuwi ya mesti netepi kesabaran sing luar biasa. Wis dilarani karo umate kaya ngono malah ndongake apik. Dan le dadi sebabe munggah derajate kuwi ya kadang le betah-betahke ngampet lara kuwi. Lah kuwi iso dadi pelajaran kabeh wong. Jadi menungso kadang munggah derajate ora kok mergo le tirakat, mergo pintere, mergo ora. Kadang mergo le sabar dianiaya wong, didolimi wong, sabar ora bales, kuwi ya iso munggahke derajat. Ora kok mergo le tirakat, le prihatin utawa saka ngelmune. Iki kena pelajaran menapa wae iki mbok menawa kadang lawet iki kadang didolimi wong, dilarake, difitnah, di olo-olo paribasan dinyek. Santai wae nek pancen ora salah, ora anu kuwi malah ning arep dadi sebabe wong iki munggah derajat. Ning mestine ya al amsal fal amsal nek cara basa. Kabeh iki miturut tingkatane dewi-dewi. Coba paling gede ya mbiyen para nabi. Terus ngisor-ngisore medun-medun, para sahabat, para wali, para tabiin. Nek wong ki nek semakin gede semakin dhuwur derajate, cobane mesti saya gede. Ora ono kok lagi coba Gusti Allah iki mesti ono. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Nabi Said Nabi Said wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu ma'ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sapa kanjeng Nabi, "Ma yusibu ora mekenani al muslima ing wong Islam apa min nasobin saing kangelan. Wala wasobin lan ora lara, wala hamin lan ora prihatin, wala hazanin lan ora susah, wala adanan ora ing piloro, wala ghamin lan ora ing banget susah hatta asyaukati saengga ana riyusakuha kang kecocok sapa muslim ing syaukah illa kafara coba mlebur sapa Allah biya kelawan syaukah mau min khotoyahu saking pira-pira peluputane muslim. Muttafaqun alaih. Apa wae sing mekenani ning wong Islam mbuh kuwi rupane kangelan. Wong kangelan golek rezeki kuwi ya ana etungane ning Gusti Allah. Ana ganjaran. Wong diparingi lara ya ana etungane. Diparingi ati susah, prihatin, utawa piloro, mesti adani piloro iki mergo wong liya. Dilarake wong liya. Wala ghamin lan ora banget susah. Kata saukah saya mlaku-mlaku kok kecocok ri. Kuwi kabeh ana etungane nang ngersane Gusti. Kuwi mesti ning arep lembung lebur dosa. Nek ora lebur dosa ya digo munggahke derajat. Ini apa-apa sing ana ning donya iki ora ana sing muspra, mesti kabeh ana etungane. Termasuk bondo, bondo itu ora ana bondo kok ilang iki ra eneng. Awake dhewe duwe barang dicolong wong misale.
Ngono kuwi ora kok jenengane ilang. Ya pancen dudu ndeke dhewe, nek ndeke dhewe kok ilang. Berarti ya ming dipindah nggon wae. Ku arep dibalekke karo pengiran, arep dijoli bahkan luwih akeh. Mungkin nek urip duwe keyakinan kesabaran sik kaya ngono kuwi ya urip ora patek wedi-wedi banget. Utawa ya ora kemrungsung-kemrungsung. Apa wae sing mekenani ning awake dhewe iki biasane iso ditampa kanthi kepenak. Ora marake susah-susah banget. Jajal wong ki ora duwe sifat kesabaran. Barang ilang titik nu susah wis ora karuan. Padahal disusahi pol iki ora kok njur bali utawa njur ora ngubah apa-apa. Gitu wae bahwa kuwi ana ganjarane, ana unggah derajat utawa mesti engko arep oleh ijol sing luwih gedhe penak. Wa Ibnu Mas'ud radhiyallahu an lan diwaris wa Ibnu Mas'ud lan sama Ibnu Mas'ud bakal tu manjing sapa ingsun ala Nabi yang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwa hal utain Nabi pula yu aku loro panas sapa kanjeng Nabi. Pakul tutuni matur ingsun ya Rasulullah. Innaka temsune panjenengan iku lak tu aku loro panas panjenengan. Wak kan kelawan loro panas sadidan kang banget. Demam cara dhewe ning banget. Kala niku sapa Nabi ajal ya. Kini temsune ingsun kula aku loro panas ingsun kama yu aku kaya oleh loro panas sapa rajulan wong lanang loro mingkum sing sira kabeh. Oleh kula loro panas iki padha karo loro panase wong loro tekke siji kok. Kultu matur ingsun, zalika utai mengkono-mengkono ziyadatul marad, mboten jenengan kok lorone tikal-tikal ngoten niku pripun. Padahal jenengan iki nabi kok. Annalaka temsune iku tebu panjenengan ajrene utai ana ganjaran loro. Kala langsung Nabi ajal iya. Zalika utai mengkono-mengkono tetkalane oleh ganjaran iku kandhalika kaya mengkono-mengkono ganjaran wong loro. Gandeng loro kuwi tikel ndek wong loro, aku lho ganjarane wong loro. Mamin muslimin ora utai wong Islam. Yusi bukan mekenani ing muslim apa adan piloro, saukatun rupori. Kama nuli barang to perkara kok kang sak dhuwure sauka ila kafarah. Coba mlebur sapa Allah biya kan sauka mau sayiati ing keluputane muslim wa hutat lan den busak anu muslim apa dulu dosane muslim kama tahutu kaya oleh ngrontokake apa asyajaratu wit warokoha ing godhonge sajarah wal waqku utai maknane waqku iku la mausul huma bangete loro panas apa wae sing ditampa mesti ana etungane ning ngersane Gusti Allah. Mula termasuk sifat jaise Kanjeng Nabi atau para nabi kan apa wa jaizun fi haqqihim min arabi bi ghairi naqsin ka khafifil marad. Nabi iki yo berwenang, menang duweni sifate menungso biasa. Menungso biasa ya do mangan do ngombe lara. Nabi iki ya iso ngono. Cuma bedane nek para nabi kuwi sifat biasa-biasa mau ora nyuda derajat keluhurane para nabi. Senajan duwe sifat biasa ning ora padha. Maksude contoh, nabi iki ya duwe sifat kaya wong biasa dahar misal. Ning dahare kanjeng nabi ya ora kaya dahare wong umum sing mungkin nglorotke derajat. Misale ana nabi kok mangane drembo misal. Doko mangan ngantek ra aturan. Senajan kuwi sifat manusia biasa ning ra bakal nabi. Termasuk lara. Seorang nabi iki ya berwenang, duwe sifat menang lara, tapi larane ya ning lara sing ora nyuda derajate. Larane ya lara-lara biasa. Cara saiki misalnya ana nabi kok lara aib misalnya, oh elek. Lara sing banget, ora mungkin nabi kok di lara banget. Sik ngantek loro mau nurunke derajat seorang nabi. Maka hal ini harus dipahami ketika kadang-kala awake dhewe krungu ceritane Nabi Ayub. Nabi Ayub iki sering diceritake ngantek loro awake bosok. Kuwi nek cara sifate nabi cara paham ahli sunnah ora mungkin. Loro kok ngantek kaya ngono kuwi jelas kuwi nyuda derajate nabi.
artinya menghinakan seorang nabi. Ya nek nabi ae mbiyen dicoba lara ya teko lara ngono wae. Tapi ora kok ngantek banget. Bab ning kok ida apa akidah Ahlussunnah wal Jamaah jelas jaizun fil haqqi min aradi bi ghairi naqsin ka hafidzil. Sifat jaize para nabi kabeh kuwi memang berwenang nampa hal-hal sing anyar utawa hal-hal sing dilakoni wong biasa, tetapi biwairi naksin lawan tanpa nyuda derajate prono. Ya contoh nabi-nabi ya biasa lara ya oleh-oleh wae. Tapi lara mau ora ngantek ngasorke derajate. Maka nek Nabi Ayub diceritake awake ngantek bosok sehingga didoi karo wong akeh. Kuwi nek cara aku ya ora sesuai karo kaidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ya Nabi Ayub pancen lara tenan. Ini lara pancen banget, tetapi ora kok ngantek didoi wong akeh. Pancen Nabi Ayub iki mbiyen ngungsi karo garwane, keluar dari kampung. Walaupun akhirnya kan Nabi Ayub ya diparingi waras meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Singkat. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an, qala an Abi Hurairah, qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utai sapa nang iku yurid lan ngersake sapa Allah. Iklan man khairon ing bagus yusif mongko arep nyoba sapa Allah min iman. Rawahu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Padha batu lan padha mlanggeri sapa ulama Yusuf ing lafal Yusuf mau bi fathis shadi lan lafal fathah diwaca fathah shadi. Wa kasilan kasroe shad maksud diwaca Yusuf ya kena Yusuf ya kena. Sing maknane Yusuf ku maknane nyoba, mekenani coba. Gusti Allah iki nek ngarsake wong dikersake apik, itu mesti arep dicoba. Artinya cobaan mau arep ndadekke wong iki dadi apik. Mergo apa ketika dicoba njur dadi eling karo Gusti Allah. Nek coba kok ora iso ndadekke apik nang Gusti Allah iki jenengan dicoba. Cicilan siksa adab itu. Maka padha-padha umpamane diparingi lara. Nek lara mau kok marake wong iki eling ning Gusti Allah. Marake ya kuwi sing entuk ganjaran. Nek lara mau marake dua pukian sambat. Bahkan iso ora nrima karo Gusti Allah. Ya lara iki berarti dadi cicilan siksa ning akhirat. Ini bab kesabaran. Juga harus dipahami awal itu bisa melakukan murah, tapi kita ngerti ilmu ini ya melakukan insya Allah luka.